Dos binti kaman musuh wong edan kalah gelut kok gawe jugangan. Kula tiba teng jugangan ra iso munggah ditendangi dada kula. Terus ditutut diajar duleng-uleng. Sak penake dhewe. Ama Suramrata Jaya Merata. Ayo sencangi. Mungsuh wong katok wah ragene ra ono apa-apane kowe. Wong edan. Werna-werna. Tangane nyawuk lemah raupke rai kula. Sing kiwa nyaut telek tempeke dodho kula. Gilani pokoke. Kaya apa tak ajare Bagong. Gatot kanca. Walah, Gandara Gatot kanca. Iya. Nyekel sirah kula. Arep tak untir. Aduh. Mesti pedil nggih. Mesti wae pedil. Sing pedil lho ampun mung pedes. Kula mau nek diuntir kok mung pedes tok. Kudu nganti pedil. Mudar dening aku Bagong aja wani karo paman karo Boruji. Oh alah mer kerekoso iki. Rekake aku ki arep kaya Petruk nang nggon lakon Semar bangun kayangan kae lho. Gleleng banget malah kecekel sirahku alah Gusti. Kula nyuwun pangayoman. Ora usah nangis. Nangis arep petil dase. Mbok ampun kenceng-kenceng. Ra iso ambegan. Ya wis ben. Pancat pundakmu jebol sirahmu. Alah, alah. Ngrekoso uripe. Mbok dewa paring pengayoman karo aku ya. Pak, nek kowe wong digdaya, kowe mbatino sapa sing iso ngewangi karo aku, Pak? Aku diuntir Dara Gatot kanca mir. Mbelani karo kowe kok ngrekoso uripku mir. Aja meneng wae mir. Culke Kang. Apa Dimas culke? Iki arep tak pulo soro Bagong wani karo paman Garbaruji. Kowe ora eling, Bagong iki sapa? Bagong iki ponakawane Ngamarta. Kowe karo aku iki nalika cilik dimong Bagong. Siapa ini? Aku, Gong. Sapa? Hontosena. Alhamdulillah. Semar iki digdaya tenan, kirim wong sing belani karo aku. Culke. Ora bakal tak culke. Nek kowe ora gelem ngeculke tegese, Pak. Kakang iki ora kelingan karo labuhane Bagong. Ha, ngono lho. Kula niku sampean cilik kula omong. Gedhe bareng gedhe karo muntir sirahe sing ngomong niku sampean niku wong wong dirasa kemanusiaan apa mboten? Ya wis ben. Pokoke arep tak untir. Yen perlu arep tak pateni. Lho, Kang sampean klebon napa? Nek sampean arep mateni karo Bagong, aku sing ora trimo. Tan trimane Dimas Antasena. Wis ora tak anggap kakangku meneh mergo sampeyan wis iso gelar lakon sing becik sarta gulung lakon sing ala. Tegese ora ana gunane sampeyan kuwi dadi kakangku. Aku luwih abot Bagong. Dimas kuwi aja edan. Ora edan wong sampeyan yo nyatane ora iso tak elekke kok. Ayo culke. Culke. Ora bakal tak culke. Ora bakal tak culke. Niki nek sampeyan ora ngeculke mengko niki dadi perkara lho. Kula disenani meleh salah menah. Jaluk susaka salah dikon bae nang Ndara Wati anu Ngamarta ora gelem terus dadi geger antaraning putra Jodipati salah.
Kula niku serba salah to. Dicolke. Colke sik mengke nek kepengin dekep didekep meneh. Mboten saged merungsung. Colke sik to. Ora bakal tak colke, Kang. Colke ora. Colke ora, Kang. Ora bakal tak colke. Nek ngono Kakang wis ora kena dikandani. Kakang ora kena dilekke. Kakang ora kena diprenggake becik. Ora bakal tak colke karo apa. Oh ya njaluk pangapura, Kang. Oh. Kandane ngayal. Mbok dicolke. Kong nun. Wis dicolke. Wis po? Wis. Wah, ora krasa e. Ngatur nuwun nggih, Den. Yo. Aku nek ra iman karo kowe, sengara aku gelem iman karo kowe. Lah nggih. Wong kula jandane dipitung niku ya ora salah. Lah yo. Wong aku mung dikongkon bapak kok. Yo. Nek kula dikongkon bapak ora iso ngrampunge pakaryan isin ta kula dadi anake. Yo. Aning kok do ajeng matene kula. Ngemban dawing Wandarawati. Kae putra-putra kene ora ngestu padha dawing wong tuwa wedi nek didukani mula terus do kilangan pikiran karo kowe arep tegel. Oh. Sensake sing mung jotosi kula. Masih senake jotosi kowe. Mpun. Iki lho untuk kula. Untuk luming loro wae bidal siji. Ngrekoso ta? Ya wis ora apa-apa. Aku ora apa-apa pripun? Terus karemu? Isin kula. Isine piye? Isin di Pulau Sarandara Garut Kaca. Nek ora usah ora-orane kudu males nyono wirang. Bagong ki wong tuwa ditonton piye suwene akeh, dipiting sinae. Ora terima aku. Tan trimane. Nek kowe ora terima karo ngopo? Maju meneh opo piye? Ha ora. Lho. Aku ora. Ha mesti kalah. Ora usah wedi. Kowe ora kalah. Sebab e ana aku. Terus ngopo? Lho. Kowe ora percaya karo aku opo piye? Percaya nek terus ngopo? Kula maju diajar. Terus kula semaput. Utawa mati, terus sampean belani. Terus kula matur nuwun sok kapan? Lah iso ngleleng sok kapan? Mati ki ngleleng. Tau roh ana mayat ngleleng. Ora tau to? Nenge wangi ya terus terang wae. Tai wangi. Carane? Aku mlebu ning awakmu. Aku mleboni kowe. Ora guyon. Apa iso apa? Mosok jeruk minum jeruk. Aku areng mleboni aku ki maksudnya? Aku mlebu ning awakmu ngono lho. Carane? Sifat panglimunan utawa nganggo cara ora badan wadak ngene iki. Terus medale metu bun-bunamu. Ngene? Heeh. Nggo iki bolong. Nek bolong kula modar. Aku sifat alus ki ora bakal iso mbolong awakmu. Oh iya, carane ngamot ambegan. Kula. Heeh. Posike ojo. Ora usah kesusu nek tak dawuhi mangkat ngamot ambegan. Oh nggih. Kowe nek tak leboni dadi wong digdaya, Kong. Estu napa? Iya. Tenane, tenan. Kowe diantem ora apa-apa, yen perlu ditibani gaman ora apa-apa. Merga saka dayaku. Wah. Ngleleng iki. Ha iya. Nek perlu kowe matek aji panglimunan ora weruh. Kang Rojo Kakang Antarjo ora weruh karo kowe, kowe iso mulasara wong loro kae nek pancen arep tegel karo kowe. Oh. Kono dong mati aku ora weruh. Ora. Mbok manggon tengen kula nek bengi mawon. Lho. Arep ngopo? Arep maling e. Arep maling kok dibong-bongi ngono ya, Kang. Nggih. Wis ngapa tambekan? Siap. Wis. Nek wis ngapa tambekan ngono kuwi aku tak mlebu ning awakmu. Mune sik tak leboni kowe arep gleleng ya sak karmu, arep menangan ya sak karmu mergo kena dayaku. Kakang Gulcara ora bakal iso mateni karo kowe. Kakang Antarjo ora bakal iso nglarani karo kowe. Wis ngono ya. Aku tak mlebu ning awakmu. Slan jeblok wetenge. Ceramah.
Aduh. Riki ini kus mak pelentus. Riki mak tur kodok ngonen. Kemon? Ya. Toto ya gong. Tak mlebu ning awakmu. Tan samar pamoring sukmo sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Gong. Gong. Wis. Wis. Aku wis mlebu. Wis napa? Wis. Wis mlebu? Wis. Lho kok ora krasa ya? Wis ning awakmu aku. Ini berarti wis teng jero. Wis. Wis aku wis mlebu ning awakmu, kowe arep ngopo-ngopo iso kasembadan. Gleleng iki aku. Wis, nek ming ngontor, gatur kanca ontor jek kiwa. Sepeleke. Terus kekuatan kula? Kowe arep mabur iso. Mosok? Iya. Carane? Carane piye? Carane gedhog lemah ping telu sing seru. Terus kowe batinmu nyuwun mabur, engko ora mabur. Oh iya. Tes dulu. Iya. Ndindi ketok. Waduh, Mbah, nek malam prei ngene iki ya teng krelipe. Dolan-dolan. Niki nek ngendheke piye? Ya sebatin nyuwun mandeg ngono. Ning isine dhuwur. Ya. Waduh. Kok malah ngidul-ngidul arene ndi? Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Orang gue ngono kuwi engko nek tiba lho. Masa? Nek kuwala tiba kowe. Men. Sing penting weruh. Oh la waduh. Lho kok cendhek. Oh Prastiwi. Rambentuk. Weteng kok dinae undak-undakan. Rawangun babar blas. Golek sing rada ana mah. Ra medun ah ndak. Engko ndak tiba. Dun dun dun. Wah, jan. Nang blas bumi saged? Iso. Carane? Ngampetan began terus ngelitak. Ngono kejegluk. Pokoke yakin nek kowe ora bakal kejegluk iso blas bumi. Yakin. Wela. Diantran. Wah. Waduh. Wah, telone dede. Colong kok ya. Wah, oh jaratan e. Waduh sing irung suwe sing mati ketara. Sing bosok lagi mripate. Wah. Mesti mbiyen sok aleman uripe iki. Ketara dicukur barang. Rambute gleleng samping ditipiske. Kaya mohak. Jedhol ah. Oh. Langsung mabur. Nyiruk langsung ambles bumi. Langsung jedhol meneh. Terus tengok. Ayo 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 ayo. Amuk Sura Merata, Jaya Merata imbang yen padha-padha. Gatot Kece. Gatot Kece, Gatot Iwoe. Ayo iki Bagong Patenana legane atiku.
Ridho mawur. Dan palaran mangawur awur wuran tengarane ngajur. Kamaturu kamsa tetek kaya butulawar pantriting turangga esti berkata ningkang tuwacol layu sape. Bagong Edan, sapa iki dadane eneng bintange murup sak tebok? Kowe aktivis PPP. Mawur. Giatet kok coy. Dasar para nyonta. Ayo, mau aku ora kandha-kandha langsung nyekel ndasku kok. Saiki kowe apa aku sing tekaning pati? Bagong wis siap. Gimer sirahmu. Gimer sirahmu. Gimer iki apa? Gimer iki duntil. Duntil rasane kata-kata sing angel. Penonton ora dong. Gimer ngono wae kok duntil, kok dipotol ngono. Mati dening aku. Pangko, kaya nih gue. Gatot kece, gatot kece. Kena pringgak ke becik. Nadyan kowe kudu tekaning pati. Saka tangane Gatel Kaca aku ora bakal iso lumuh ngentasi perkara. Aku tak matur karo Kiai Semar nek pancen aku kudu nampa pidana. Pidana apa bakal lak lakoni? Ayo nek pancen kowe digdaya. Tangya legani atiku. Bagong aja meneng wae. Pindah kene ah, oke semute kono. Wong edan. Ini kalau orang pindahnya pedi dia ada ngeleleng orang. Asir aku duntir ya orang pedot ada drate duntir ya awaknya melu mubeng duntir pucuannya awaknya melu mesti mubeng tenang yakin ya elastis kok ya duntir aku kena memburi mesti drrrr nututi untirane asli kui ayo ditunggale kaya sapa sing ora ngewangi Ratu Darawati tetep tak anggap mungsuhe Bagong. Dian meguru anyar apa ya menungsane. Aku jedul saka njeron bumi kok dhek ambles bumi apa rumangsane aku ora iso goleki wong. Ben tak gawe jetungane. Ben mangkel aku lah edan malah medungul. Ayo. Ben kaya timbangan. Iya rumangsane apa ora iso goleki apa piye. Wis ben. Yo candak ora kowe. Eh, kiki nang ngeblek. Yo men.
iki ki ora nenggon nganu porsi pentas wis ben. Ora. Wis lah, ngejak ning mburi kelir bareng. Wayang kok rusuh. Area pentas ki ming nang kene iki. Kok rono barang dicekel. Salah kok njengkelke, Pak. Anggepe kaya menangan wae sambles bumi padake. Ora kok iso sambles bumi sebabe. Lho, dedaya, Mas. Wong ampo ora tau pamer. Ora tau muk ora kaya sampean. Dume iso sambles bumi nang titi sambles bumi. Tuku rokok sambles bumi. Apa kuwi? Kuwi jenenge wong pamer. Aku ki iso sambles bumi ora tau sambles bumi aku ora tau pamer aku. Bagong bali ning Amarta. Emoh. Bali ning Amarta. Emoh. Kowe getak aku getak. Kowe ngantem aku ngantem. Kowe piye wae tak ladeni. Lho, wani haraku sing tak wedeni apamu? Dadal apa piye? Didu apa piye? Kasektenmu karo kasektenku. Sembur mlonyoh awakmu. Lho. Pak sembur. Modar kowe ya. Apa kowe iso? Dadal apa piye? Iki idu dadi geni iki. Mula akeh wong njaluk iduku nggo nyumet rokok. Jajal apa piye? Ayo nek pancen kowe wak iso ngalahke Antarja. Ayo aku undurno. Wela dalah. Lumuh diajeni keparat. Wani karo aku. Jajal kasektenku. Sembur mlonyo awakmu. Wah, mati aku. Bocor kowe. Idoni kowe. Cah gleleng padake. Rumangsane aku ki wis digdaya kliwat saka ukuran lumrah kok. Rumangsane. Ada ora weruh kok. Bagong bengi ki ngroe tak andane. Nek ming mabure ngungkuli Garuda. Ambles bumi aku ya iso. Idoni langsung putep pacaku. Lho jak modar ora kowe. Krasa panas awake. Ya, ya. Ratu Ndarawati. Kowe sing gawe masalah karo aku. Nendi paranmu? Iki mergane patimu kok teng tak tenane. Kok ora mabur ya? Bisa ya, mbok menawa iki wis entek bensine iki. Ya, Sinuwun Darawati. Kowe aja lunga wis gawe masalah karo aku. Aku ora iso mabur masalah. Tak goleki saka jeron bumi kowe. Oh, dukune wis metu. Metu ra omong-omong. Aku wegah nek ngono kuwi. So nek metu omong. Dadi aku paham. Metu kok mak gleles meneng wae men ra bayar ana. Bagong tak ajar kowe nek lambemu kaya ngono.